Kita pernah mendengar kata-kata dari orang Jawa tentang ojo dumeh. Pripun niku maksude? Ojo dumeh kuwi sinten? Ojo ngenyek liyan. Ojo ngiti liyan, ojo ngenyek liyan, ojo ngremehno liyan. Sale sapa wonge sing gampang ngiti liyan, ngenyek liyan, ngremehno liyan. Istilah itu kok sing momong jiwa raga iku mbek-mbekne ora trimo. Mbandile iku soro. Wong iku bahayane iku wong iku nek wis pasrah nang Gusti iku betul-betul ikhlas. Nek dinyek wong atik ana atik sing dinyek iku mang pasrah ikhlas nang Gusti, sing ngene iku lho bakal nrimo ala lan disebut ana cakra sing balik. Bahayane wong-wong sing ikhlas iki kok nang sing kuasa sing momong ragane iki gak trimo. Iki kok sing bahaya. Nah, sing momong ragane sapa? Ya macem-macem. Jenenge kok iki manusa kuwi yo akeh. Guru maneh engko wis nyandak-nyandak malaikate sing jaga raga dulur papate ya dulur sing gak krawatan nalikane menungso iku wis ikhlas marang Gusti iku wis sumrambah marang atine sing sanubari iki wong sing kaya ngene iki gak disangka kadine iki mbahayani sing babi sing nino. Makanya ojo sampah duwe dumeh, ojo dumeh dumeh itu ojo remeh no, ojo nyepeleh no, ojo ngece. Oh iya iya iya. Kita tanya lagi tentang Jawa ya, ke urip. Urip ya, urip, urup tadi urap, urap. Nah, ini ada kata-kata lagi. Apakah ini kata-kata bijak dari orang Jawa? Nrimo ing pandumi Gusti niku jabarane pripun? Ini yo. Wong nek ngomong lambe, nrimo ing pandumi wis gampang. Akeh. Nggo mutu mergo wis tentekan cara, nggo wis putus asa. Sepele omongan iku. Nrimo ing pandu. Sepele wis nrimo ing pandu. Iya. Ati totok enggak kok gunung kok. Ah. Soale nek wis ngomong nrimo ing pandu iku urusane wis nang Gusti. Gusti ku sapa? Bagus sing ati sing bagus, bagus ati. Ati sing apik. Ojo sampah nrimo wis nrimo ing pandumane tapi ngrundune ati kebacut lek Gusti Allah nek wis tak rewangi koyo ngene sik salah. Iku berarti mung sing lambe. Dadi istilahe nrimo ing pandum iku guru metu ikhlase. Berarti intine keikhlasan itu tadi ya. Betul. Sing jarane nrimo ing pandum iku pasrah ikhlas. Ono tapi ne nalikane wong iku mang wis kerja keras, wis regep, wis utu. Ibarate meres keringet wis kari sak tetes. Ibarat tenaga wis kari sepitik. Gumantung-gumang sing dikarepno iku ora sesuai, ora cocok karo sing dikarepne nek wong saiki tidak sesuai ekspektasi ya. Nah, nek wis mari nek wis dilakoni kabeh iku mang ya wis ana semangat, wis ana atus keringet, wis ngentekno tenaga. Ning jebule ora cocok karo sing dikarepne. Nah, rasa ikhlase marang Gustine, nrimo marang Gustine sarono temenan ikhlas yaiku kena sing diarani nrimo ing pandu.
berarti bahasa kalau nggak salah itu lillahi ta'ala ya, ya bahasa Islamnya gitu. Ah, sing diarani lillahi ta'ala kan keikhlasan. Keikhlasan sing dumugine teko ati iki betul-betul ana penyerahan, ana pasrah sing ora anduweni tentrem maneh. Tapi sik tetep anduweni semangat uripku. Motivasinya iki bagi konco-konco atau teman-teman atau sahabat semua ya. Motivasinya tentang urip niki pri. Pripun iki? Ngene ya. Urip ojo digawe gampang. Sopo sing gampang nek urip bakal digawe ibu. Karo Gusti nek bakal digawe coba ibu. Urip ojo digawe ibu. Soalnya nek digawe ibu malah kebendut dene kewan. Urip iku ya ojo gemapan. Urip iku ya ojo digawe ibu. Nek ono ibu ayo digawe ati padang ben dikei gampang. Nek ono ati, nek ono barang sing gampang ojo sembrono minangka iku ujian marang sing kuasa. Ojo arep-arep marang kanduan sing luwi kemampuane utawa sing duweni keahliane. Mbahayane engko mbeke ana sembronone ati sing klebon nafsu. Dadi intine urip iki aja digawe gampang. Ya aja digawe iwu. Sak madyane mlaku apa kang dadi perintahe Gusti. Ibarat kita harus mengikuti air, arus air gitu lagi. Nek wong Jawa ngarane mlaku ayo padha ngikuti sak miline banyu. Sak miline banyu. Banyu iku milinan diae. Dolai nggon sing luwe dru. Siji karo angin. Nek mlakune angin, dolai nggon sing luwe dhuwur. Dadi ojo makanya ojo istilahnya tadi wong ojo sampai kabur kanginan apa maksudnya ojo dur-dur oleh ngarep dan oleh kekarep ibaratnya ngomong ojo sampai disi'i kersanin Gusti Jobriyo gitu. Jobriyo itu ya ada istilahnya yang mengarah hukumnya sumbung sing ora rumangsa. Ibarate ngono wong Jawa ngarani jumawa. Aja gampang jumawa nang sak podo padane. Iya nek sing liyane ku mah gak paham, nek luwe paham. Iya nek sing liyane mah gak sakti nek ngono sakti. Ora mau diarah. Nggih. Secantik-cantiknya orang atau setampan-tampannya masih ada yang tampan lagi gitu lagi. Sejelek-jeleknya orang juga ada yang jelek lagi gitu lagi maksudnya nggih. Iya ngono kuwi. Sing soge ndukure maneh soge-soge, ngoten lagi. Iya istilahnya nggak mengarah ning ngono kuwi. Makane sak pinter-pinter wong ya mesti sik ana sing pinter. Sak goblok-gobloke wong ya aja sama nemen gobloke. Nggih. Sak sugi-sugi wong ya aja sama nyungguno kesugihane. Soale sing sugih maneh iku ya akeh. Oh, gitu. Apa maneh Gusti. Iku sugih wis ora ning tandingan. Karena kabeh iku urusane nang go alam dunya iku sik ukurane karo Gusti. Nek Gusti ngijini ngijabah ya mesti tadi. Tapi nek Gustine durung ngijini ngijabah ya berarti Gustine iki sik sayang. Aku pesen ae nang sapa ae terutama nang Jawa Nusantara iki kabeh ae sapa ae sing ngendi ae nalikane Indonesia Nusantara iki wis nemoni jaya mercusuar dunia sapa ae sing ngalami jayane bangsa iki
pesen kuai ojo sama lali karo gustini, terutama gustine lan wong tuane kekaro bopo kawan biung. Soale bopo kawan biung iki sing ngukir jiwa raga aku lan riko-riko kabeh.